Oh. Ente nana para santri. Wah, man. Iyan ana suaraning bocah wadon. Aja bocah wadon lagi karaoke. Kanggo nopo ae kedik. Kesasar maju sejurone alas muda. Ora salah bocah karaoke iki, man. Tapi suaranya kayak Cece. Mung cuma Mamae Depi, wong sing Wadon diperiksa sumber suara bukan tekanan sing kanggo Kang Tohir. Wis kepala sing sebelah kanan tuh. Bulani sampai kuaya kemer lamun putus ninggal semedot rasane ngati wong demen limari-mari arep ngomong sun bliwani watir ora ilati wis kepalang gemer Ibu guru. bulani Ibu guru toh. Masyaallah, hanya disambut Ibu guru. Bangga Ibu guru yang gelis. La ilaha illallah. Assalamualaikum para santri. Waalaikumsalam Ibu guru. Ayo didahari sanane ayo. Ayo didahari. Lindungi. Kanggo nom tua Mas Ece. Kanggo bapak tuan rumah bapak Mi. Sarang Mimi Ami de kedik. Kanggo Mamae Depi. Kang Tohir. Kanggo Kacung Jumade. Kanggo Kacung Jumat. Kanggo Mama Bekal Karya. Minangka sesepuh. Kacung Jodie kedik.